Alhamdulillah Pak Wo iki wis mulih Pak Wo. Sekan mbut gawe aran iki Pak Wo. Greyah-greyah luru jajane bocah Pak Wo ngono. Lah iki jenenge lagi leren Pak Wo, ambekan jenenge iki jenenge ambekan dhisit. Karo ngedem awak, ngedem pikir ngono Pak Wo lah. Iki mau bali Pak Wo ngono. Nang dalan ke weruh bakul cawete wong ayu iki. Lah padahal ke nggo kepengin ngono ke gamangnya wis ana semingguan ngono. Nyong ngadang-ngadang ora tau ketemu, ora kepethuk. Lah iki pas mau kebeneran bali langsung kepethuk nang dalan langsung tak di tuku ra kene granyam mak rasane wis kemecer nemen rasane ki gampang iki wis nangan-nangan nganti kegawang ngimpi ngono pernah iki Kak kepengin nemen ngono ngombe cawete wong ayu ngono lah iki yang ngene iki Pak Wo iki jenenge iki cawete wong ayu iki Pak Wo iki yang ngene iki yang ngene iki nganti kepengin nganti kegawang ngimpi ngene jal leren ngedem awak ngedem pikir ngono ra karo ambekan dingin jenenge iki men landung ambekane ning jenenge karo ngombe cawete wong ayu beres wis kowe